Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin afdalil khalqi wal wara wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman katsira, amma ba'du. Ila hadratil muhtaramil kiramil mukarramin sedherek para alim ulama ingkang tansah kalu taklimaken, para kiai, para masyayikh, para asatidz asatidzah, aparatur pemerintah ingkang hadir, panjenenganipun Bapak Kasun, Pak Cari, Mbah Mutin, BPD RT RW, Pak Mantri, Bu Bidan, Sadukun Bayine, Nawirahu, Bapak Ibu hadirin wal hadirat bil ikhtifak wal ikhtisor. Pertanyaan pertama, tolong jenengan jawab kanthi jujur. Indonesia niki sebenarnya sampun merdeka nopo dereng? Indonesia niki sampun merdeka nopo dereng? Iki sing takok-takoki grup sing di dhisik. Jajal ibu-ibu dhisik, ibu pangapunten, Indonesia niki sampun merdeka nopo dereng? Coke sampun, coke dereng. Pun sing grup ngriki, Indonesia sampun merdeka nopo dereng? Dereng. Sing ngriki, Indonesia sampun merdeka nopo dereng? Dereng. Hanya orang yang tidak bersyukur yang mengatakan Indonesia belum merdeka. Sampean ning Indonesia iki kurang apa kok sampe ndarani Indonesia urung merdeka? Indonesia oleh founder bangsa, bapak-bapak bangsa riyin sing ngedepno negara Indonesia kuwi merdeka tanggal 17 Agustus tahun 4. Ngono kok mentolo anak putune muni urung merdeka. Wong kok ora duwe syukur. Kula ndelok wong riki niku pun dik wau kalih Pak Kasun, Pak Yai pangampunten, ya wong kene iku modele ngono kuwi. Lah kena apa? Lah ya kene cek kotong, seneng untel-untelan ning nguri. Nggih, kula pun maklum. Kula remen dalu punika acara najan jenengan urung darane Indonesia merdeka. Tapi wong buktine ya mbok peringati. Sampai sak MC-ne muri nek urung merdeka. Lah terus sing mbok peringati ki apa? Pangapunten Bapak Ibu, ada satu asror, ada satu rahasia sing mirip-mirip Indonesia merdeka tahun 45 tanggal 17 Agustus niku bertepatan dengan tanggal 8 Ramadan 1434 Hijriah. Niki mboten lele monte kalih pertama kali Rasulullah diangkat dadi nabi niku tanggal 8 Agustus tahun 610 Masehi. Niku bertepatan tanggal 17 Ramadan diwalik. Kanjeng Nabi angsal wahyu pertama kali tanggal 17 Ramadan, tanggal 8 Agustus 610 Masehi. Sedangkan Indonesia merdeka tanggal 17 Agustus tahun 4. Nih, mirip. Makanya kulon jenengan iki gadah pilihan dua cara hidup. Bapak Ibu, kulon jenengan angsal milih perkara loro. Siji, kulon jenengan angsal urip ijen utawa uzlah. Sing nomor loro, kulon jenengan angsal urip mukholatoh utawa bermasyarakat utawa bernegara. Sing nomor setunggal, kulon jenengan angsal urip ijen utawa uzlah keranten nopo ternyata sedaya dosa ingkang kula njenengan lampahi ternyata ujung-ujunge sebab kumpul karo wong. Wis wong alim kaya apa, pinter kaya apa, nek jek kumpul karo wong mesti jek nglakoni dosa. Ngeten iki ketoke ya apik, ya rukun, ya kompak. Tapi nek jek kumpul karo wong ya jek nglakoni
dosa ngeten iki mumpun enten sing rasan-rasan. Lila wong kuwi kok jilbab kudunge kok anyar padahal duwe utang aku durung.